Sigra-sigra yen pramana kanca sigra ngraketa nawang sesangka goyang lenggahing Sri Nalendra ambek maros ing sang Katri gumulung mangrempak Katri gumulung mangrempah ing waja Guruda gulureh kagiri-kiri Guruda gulureh kagiri-kiri kumregut magut mangajab wau to kadang-kadang pengantikanipun ingkang Rakanata Mandura Prabu Baladewa satemah karya legag jroning wardaya Sang Prabu Puntadewa nanging caritaning mriku anglenggahe kanyut minangka wardu kanyut wong angganten wardu wong akecoh nginango durung abang ida dereng mancing pertala kasaru geger Paseban Jawi tu menika pisanipun utusan saking Karang Kadempel Punakawan Petruk Kantong Bolong saha Punakawan Bagong Miyak sagung para ingkang sumewa dadosaken horeg ing pasewakan kanca ana dayuh ana dayuh apa ana walah lagi ngrungokke aku ana dayuh ayo minggir ya ana dayuh jaluk dalan